Mugi pinarana kawula sowan marak Ngabiyantara. Hanggempil kamardikan panjenengan sedaya. Ingkang sami saweg eca sekeca lenggahan saha wawan pangandikan. Tumrap puning gati kawula sowan marak mangarsa. Kula pinatah tinanggenah. Pinasran panjenenganipun Bapak Saporosi so Ibu Siti Aminah. Ingkang supados nglantaraken laksana adicara dawuhing pinanganten Nimas Fitri Oktaviani putranipun Suwargi Bapak Tarmiji kalian Ibu Siti Aminah kadhawuhaken kalian Bagus Windi Rahma Saputra putranipun Bapak Sehun so Ibu Sri Mariati saking Cibiyungun Bandung. Dene racana adicara dawuhing kemanten ing dinten menika sampun ninacik rinambat rinumpaka mekaten. Titilaksana kang kaeka ingkang kapisan pambuka. Titilaksana kaping kalih pengantin putri kalenggaken ing sasana rinengga. Titilaksana angka 3 pengantin kakung rawuh ing sasana pawiwahan. Titilaksana kaping sekawan upacara panggih temanten. Titilaksana kaping gangsal pasrah panampi temanten. Titilaksana kaping 6 lelipurung tias utawi hiburan. Titilaksana kaping 7 kirap kananedan. Titilaksana kaping 8 kirap kasatriyan. Titilaksana kaping 9 panutup paripunaning pawiwahan. Menggah racane adicara dawuhing penganten. Sumangga kita ngancik titilaksana ingkang kapisan inggih menika pambuka. Sumangga sesarengan maos basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Daya-daya lumabat tumadining adicara. Sumangga kita ngancik titilaksana ingkang angka kalih. Pengantin putri kalenggaken ing sasana rinengga. Sampun tinarbuka tetemanjenipun panganten putri Mijil saking Tepaswangi ya Panti Busana. Swaraning pradangga munyuk angkrangin ana gontarum angambat angepeki jroning sasana pawiwahan. Nulya kawuryan ana teja angewuwung mawa praba. Menika tejanipun panganten putri Mijil saking Tepaswangi kinanti kalenggaken ing sasana rinengga. Mubian busana pengantin putri ingkang dipun agem pating rip pating lebiar pating celorot ingkang angemba busananing Prameswarinata. Kemanten putri ugi ngagem cunduk mentul pinasang tata titip pinatut katiup ing maruta sumilir kadya kembang Dewandaru. Pengantin putri ugi akapit rama ibunipun Bapak Saporosi so Ibu Siti Aminah. Kawuwusa lampahing temanten sampun dumugi wonten ing sangajeng sasana rinengga. Sigra pengantin putri ngaturan lenggahing damar kencana kanthi anggana raras. Para rawuh kakung nyambut ingkang tansah kinurmatan. Samenika pengantin putri sampun lenggah wonten ing damar kencana hanganti pengantin kakung Mijil saking
Wisma Palarman. Sumangga kita ngance titilasana ingkang angka 3. Penganten kakung mijil saking Wisma Palarman kairing gending kodhok ngoreh. Ku menyarum mawa Prabowo kentar Winor Gandawida sumirat-sirat teja maya-maya saya dangu saya caket saya ngalela tuhu menika tejanipun penganten kakung ingkang binayang karya saking Wisma Palarman. Mubyar busanane penganten kakung ingkang dipun agem pating kelipating lebiar pating celorot ingkang angemba busanane Narapati. Penganten kakung lamun kadulu katon agung Prabu miwah Prabowo. Penganten kakung sampun dumugi wonten ing sasana pepanggihan. Penganten kakalih sampun kepanggih ngangsami apagut tingal kang winastan catur netra catur papat netra mripat sapada amung saged dape netra penganten putri balang sedah mring penganten kakung kang winastan gondang kasih Gya gumantiya penganten kakung balang sedah mring penganten putri kang winastan gondang tutur. Kalajengaken penganten putri sembah sungkem mring penganten kakung. Ngaturaken sungkem bekti kula Kang Mas inggih gawaku cahayu. Pun atur sungkem penganten kakung amper bekti antiga ingkang sinangket wonten ing Bokor Kencana. Penganten kakung badhe ngleksanani ngidak tigan utawi ngidak antiga kanthi waosan bismillahirrahmanirrahim antiga pecah saknalika. Daya-daya penganten putri laju anjengku amiji samana ingkang gawaraka garwa pramila samana penganten kakung pramita angin saling sukerta tulus mulya manggih harja. Kalajengan dundung derajat penganten putri dipun junjung derajatipun dening penganten kakung. Paripurna upacara katining panggih samono penganten saring pitwa jajal sumanding sarwise nenggepan sindur dening ibu. Penganten kekalih dipun tuntun bapanipun tumuju wonten ing Dampar Kencana kanthi panyuwun muga-muga bebrayane putra kekalih tansah tinuntun ring kautaman pinayungan budi rahayu. Alon penganten kakung putri lompah-mampah tinuntun dening bapa saha dipun sinenggepan ibu kangge sindur pinuju wonten ing Dampar Kencana kebak ing pangati-ati ririh ruruh
sakedhap tumenga ing angkasa sakedhap tumungkul ing Bantala pangastuti mring penganten kekalih bebasane getih rong tetes saking rong tampel balurung ceklek samangya wis manunggal dadya sawiji nunggal tekad tunggal ati kelawan nunggal raga paring sedya ninggal alam Jaka Maya kenya sak perlu layaran ing samudraning gesang ngayahi samudraning kodrat kawusa lampahing panganten sampun dumugi wonten ing dampar kencana badhe ngleksanani bobot timbang kalajengaken upacara tanem tandur penganten kekalih badhe ngleksanani tanem tandur nggir anakku sakloron mara lungguh kang tumata ya bapa suwunake berkah pangestu marang sedaya para rampuh bapa ibunipun kawula aturi pinarak wonten ing papan pinajan sasampunipun adicara tanem tandur kalajengaken upacara kacar kucur penganten kekalih badhe ngleksanani upacara kacar kucur titi laksana kacar kucur penganten kakung maringi gunakaya dumateng penganten putri penganten kakung jumeneng paring gunakaya Dik garwaku wong ayu Fitri Oktaviani tampanana gunakayaku sajroning sewulan aja boros ya Dik ya sendika dawuh Kang Mas sasampunipun gunakaya dipun bundeli dipun titipaken kaliyan Rama ibunipun Bapak Ibu kula titip gunakayanipun Mas Rama minjang mawi badhe kula betahaken badhe kula pundhut malih iya nggih anakku Cahayu tak tampa kene tak semene jeneng Sentong sasampunipun dipun titipaken paripurna upacara kacar kucur kalajengaken upacara dahar kelima utawi dahar sekul walima monggo kula tulang nggih iya Dik garwaku aku ora sempat daftar karep ngoyak wektu ben ora telat kan kene sekarang ya dereng dahar maknyus ih mantep tenan iki masane sapa masan kula piyambak Kang Mas wih enak tenan matur nuwun paripurna dahar sekul walima kalajengaken upacara ngunjuk toya suci amenggo wedi bilih sabaring pekang arsa lampahan tansah linambaran kanthi weninging ing penggalih miwah meneping kalbu kang tenemu hayu ayem angayomi aja grusak-grusak anggone tumindak aja waton tumindak nanging tumindak kang nganggo waton menika titi laksana unjuk toya suci
paripurna ngunjuk daya suci kalajengaken upacara sungkem ring Rama ibunipun. Ketingal pinanganten sarimbit gegandengan asta tan genggang sarema sanepa renggang gula kemepyur pulet tan kena pinisahna tan godha panggoda geganggengan asta kadya tuhu lorone atunggal-tunggal dolan eling aloro kang saduka priya kang sawiji putri sampun manunggal-manunggaling sedya manunggaling cipta rasa karsanipun pinasti jatuh kramanipun penganten kalih tumungkul wonten ing pepadanipun Rama Ibu. Bapak Ibu, kula Fitri Octaviani ngaturaken sungkem bekti kula Bapak Ibu. Badhe gesang sesarengan kaliyan Mas Rahma. Nyuwun pangestunipun. Inggih anakku Cahayu Fitri. Sira tak gendong tak emban kecilik ngantos saiki. Tatungana mbecut diwengku dening priya kang tanggung jawab yo nggih anakku. Pranyata jenengmu diwengku dening Windi Rama Saputra putranipun Bapak Saekun Ibu Sri Maryati saking Cibiyunying Bandung. Iya nggih tak pangestoni. Bapak Ibu mangestoni. Nggih mantuku cah bagus. Ibu titip anakku yo nggih aja mok sia-sia. Yen ana perkara dirembug sakloron aja padha padruan kono nyuwun pangestu marang bapa ibunipun Rama sendika dawuh Bapak Ibu sendika dawuh Bapak Ibu kula Rama ngaturaken sungkem pangabekti kula badhe gesang sesarengan kalian Dik Fitri. Iya nggih anakku cah bagus tak tampa atur sungkem pangabektimu ya nggih. Bapak Ibu cocok banget nggih. Aja padha paduan ya nggih. Kadongakno sira sakoron manggih katentreman warga ingkang sakinah mawaddah warahmah ya nggih. Dik mantuku Cahayu sira wanita jati manuta marang imammu ya Dik ya Ramaiku sendika dawuh Ibu sendika dawuh Bapak Ibu. Paripurna upacara sungkem kasambung waratin sarira niraga pindho kencana sinangkling tamu samiya angeliling leng-leng indriya kapandhu rasa mamanuhara kaya melu angklakoni pinanganten si
pinayeng karya Nimas Ayu Fitri Oktaviani Dalasan Bagus Windy Rahma Saputra kita ngancik Titilaksana pasrah panampi panjenenganipun bapa